Waalaikumsalam. Request ditunggu nggih hadirnya. Nggih, kula jajal nggih. Kula cobi. Dueti. Bali tak kandani yo mas yo bola bali tak aturi yo mas yo kowe lunga awan bengi lali anak lali bojo nuruti karepe ati Tak kandhane wanti-wanti yo yo lungaku golek rejeki yo yo aku mulai duite mesti jaluk apa tak turuti kebutuhan tercukupi. Benih ededel yo yo wong wedok kakean rewel kemesti bawel aku keman mas wong lanang mbok ojo seneng umbar wirang jalan ke pengalajaran kore yo Jangono yen tak tinggal jodoh ya golek meneh kok aja ngono ta kamu ora mesakne wong wedok sing nunggu nang omahe lho Bali tak kandani yo mas
ojo jeneng umbar wireng Jaran kepang jaran korek yo dek yo wong lanang menangan dhewe iku jamae elo mas jangono yen tak tinggal coto yen tak tinggal coto golek meneh matur nuwun tanggal 19 Maret tahun 2020 matur